apa-apa. Kowe semono iki pedhot Sat. Pedhot. Apa iso? Ayo cak iso. Alah, wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya. Apa wadewe biyen kepethuk Nyanyi yo malah adan. Adan diasmu ablek kok tapok tenan sini-sini. Wis kere budek. Lah ya. Lho, Ora apa-apa ya. Mas. kowe iki lho dilokne. Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Alon. Ayo, Bro. Kilo. Yung yung. Saya nangai bangun dasar ayu lengser komik ora mau kalah tiku dadi komik bersama sakiti aku Indian dada. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fool. Remen sangat kalau pagi jenengan meleh. Tak tahu apa wis. Kowe ki apa? Ya melu awakmu lho. Wong kok mlo guyu dhewe ki urusane apa to, Mbak? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Iki berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye kok? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sawuri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kalih dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Jare gendeng. Yo iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Hah? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kuwi? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian sakne wayah. Mulai jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Omong karo sapa? Omong dhewe disauri. Sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe kalau aku gendeng. Mboten ngeloke pacar ae, mboten. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajane gendeng iki Kowe kalau karepe. aku gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe rasa ge masalah, Dok. Pres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendika? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe.
Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becen butuh bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan iku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dah kowe kok kelancang. Lho, nglancang pripun Kowe to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah hatiku. Boten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelas to. Dalan ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Loh. Jenengan kok uangel, Pak. Loh. Loh. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho. Awon dhewe, arep apa? Disauri? Dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho. Kula mboten ngirim kok. Ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kan kene panggung rasa wayang aku iso. Lho. Weh. Kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe cas aku. Oh, Lah, boten. Lho. Piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe. Kok kowe rumoso kowe iso dhewe? Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ah nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digere apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi, niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tak? Nden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng ning nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa periksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan periksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye to Aku iki? tak tengahi lho, mesti awakmu wis krumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora oleh Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan ki krumangsani nak patene dan gedan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku tak ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Boten Oh, boten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan iku ibaratnya kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ayo dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung tenggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah nuwun. bengi Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. bengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lagi awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan sapa sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon ngawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe ngawak. Iki kita dalang kerusuhan wong iki. Lho, Lah, cetot dok. piye? Aku ngerti dhewe telepone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning arepku. Mas Dok, tanggal 21 Nggih, jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel gading enten wayang dalange ready belum mbok jenengan sowan teng ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap pon ndagel. Oh ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Wis tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan lah ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel. Lah sing ngongkon sapa lho, Le? Dia jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming.
Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak, ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya toh. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke le. Lah sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kon delok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Om rene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon apa kon delok tok rumasane jelas apa to nih. Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, tukang tambal ban. Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku jujur. Dalang. Iya. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung maca ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, di tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke kowe kok nglunjak Lah saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Loh. kula Kaget. teng ampel gadeng iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Loh. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. Lah piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Pun ping gangsal teng ampel gadeng. Yo Mas yo. Bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet iki? Komet. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Loh, Kom urung goblokmu lho kok sok. kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen dereng kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Dong, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kena kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu Napa? sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Lah dodok. Lah sapa? Napa nek? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, mosok nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah ngopo? kowe meneng. Meneng piye? Iki lho Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi ngeten iki. Alah, Kupinge nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet napa dereng? Dereng kok muar Lah ndek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh, dari Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Aja Pak. lah. Alhamdulillah dugi Ayo, mriki sama, wau sama. jam 9 nggih. Asal apa? Nggih wau putun nggih Oh, anu Bapak, disepaki Bapak. nggih kalih panitia nggih gapiak semanak lho Ayo, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedaya lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dong ora kowe? Ketake kok PG. PG Apa iki iki? apa? Persatuan Gendeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, Gendeng. kon Lah kowe iki lho ditakoki tenang ora? Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Lah berarti kowe. Rumah saya juga Bojonegoro. Teman-teman. Sebelah barat. Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Aduh, besok
Wah, aku kurang Lah kok malah glentang dhewe ki apa? Wah, aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge inteligensi kuat. Aku iki kadung. Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sarwa pantes to. Iya, Lah lek kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah iki, lah niki ora jenenge lho. kali. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden ki lho apa? Gara-gara ndiasmu lho. Angger dadak nek klambi kok mrene kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah. Alah takon wong sakmene Kowe sak biyane lho. mobil. Lah, nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Boten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to Mas. Dadal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, Enak, lah lah aku nglengong ngono yo iso to Mas. Dadak. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Siti-siti. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Lah contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha di kudion tegese umpama to ya. heeh. Oh, awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. Ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti pangkah ndasmu. Oh, kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Pengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas. Wis tau nyekel dhuwit sak M500. Burung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lah Terus terus sing 500 mbok tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek enek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas kula pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho poso. Salam sing apik. Salam sing apik Nggih, salam, keluarga. ya. Ngampel Alhamdulillah, gading. Ngampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene ya sepisan kok terus mbok omongin nyaur utang. Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dindakne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ketemu. Tiba kelakon maling. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semana. Iya, Nembe tak, Dok. dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprak. Paling gulone lali. Ora urung diudek to, ora kok lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah Iya. kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki ra kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. ra kopine lah aku mlebu buri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ora mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to Pak, nggih Ya to. jelas. Seniman iso kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho Jope.
Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun iki tahune jenengan, Pak. Tahunnya jenengan, Pak. Ya, Pantes. maksud- Mula tahun aku. nyuwun sewu enten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sokolo ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Wedi. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk lahor. Kudu rambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono enak Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare ora- roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sokolo ki wong ki ning dhuwur, sokolo ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Ya. Dhuwur terus Wonge dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor kosong. Iki Dede di apa to, Mbak? Wong loro ki apa to? lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Loh. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawang kae ngono kae. Alam gua. Nesu itu. Kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil ki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare Bang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye itu lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong yo ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan. Iso. Pak Lurah emang wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Wulus opo to mosok gak kenal tanggap kok ora kenal. Lho, ora Lho. ngerti melane takok kowe. Lah kowe kenal ora? Lah kok ngerti to? Sapa? Jadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh yo. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis Pun ngerti Pak Lurahe Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Lah, Sing ndi? lah. Kok teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing nika Pak Kades. Hah? Kayaknya apa Hei. jempolmu kok obah-obah? Ngene apa? Mungkin aku nonton ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi sing. Genak ae ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Bulurah nggih, Pak. Loh, nyapa kowe ngurus barang? Dadap. Apa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho, kita gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling. Dalang tuwek. Duh, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Apa kok ngelona Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe kok. ngomongmu ngono. Kowe Met. ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren temen Pak, jenengan mau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat taun ta mau karo kowe ning apa umum kowe ngelokne aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Ini piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa kok? Kuwi rambut Teko apa- gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Cari satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe Sinkronisasi. koyo ngono. Kudu kok saya tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumahmu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa? Abape bajeke ra kaprah. Loh, lah kowe nyapa tekan abakku? Rene tak ampun dasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe Nek karo? aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Kan sire sikile dawa seh. Kocok. Tafu gitu. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gede? Lah iso gede apa ora? Iso kadang-kadang Lah jam piro gedene? ora mesti ada setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Nika. Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaju. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Saiki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya katembat ya suaranya ya apik. Lho, sambutan nyok, aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat tak udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Bocah Jaji. Kancane wong Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita jelasno. pake. Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari isik kamu jangan ikut-ikut dulu. Oh, lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah, aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Yo yo piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Iya, iya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Popes. Pecut. Itu mecut dasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang anbiya ya Pak ya. Ambya ndasmu kuwi anbiya. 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 Iya. Piye? Anbiya. Anbiya. Iya. Piye piye? Anbiya. Iya. Anbiya. Anbiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Lelaya rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama ba'du. Lah, Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Kok lho keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku besi desa lho Pak. Ya mbok. Adicara mbok. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged tembuh. Saged dados desa ingkang dalu menika kang pindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Regine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. dan juga warga sini juga Meneng to. Kita goblok aku. Ya niki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta dengan cinta dengan kebudayaan ini dan nguruk-nguruk itu tegese urun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa nguruk-nguruk? apa artinya? Apa artinya? Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine ki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ora nek jurusane apa tekan Ate ndi? mekaten tentang nguruk-nguruk. Oh, ngono. Oh, jelek lanjutane. Bersih. Bersih. Bersih desane. Yang kedua kalinya Nah, bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke bali apa to ke? Baldidatun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho dah. Desa ingkang baldatun toya batun warafur gopur. Nah, ngoten amin.
Loh. Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya kuwi. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing ngamin to emane mantor ati amine. Lah munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Ingkang ngumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, panenane kathah. Mendone saged dados kathah. Mugi-mugi saged barokah. Kula lan panjenengan sami dalu punika. Anyekseni napa ingkang dados nunipun ngawur. Yes. Mbok mesti mbok rusuhi. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroit Lah timbang kowe meroit dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa ku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe sore ge masalah. Ingkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Biasa komet ngomong rasane. Omong di Ingkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih. Tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang poleak aja niki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tuku sik to aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-menak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring Ngampel Gading mulu. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno musunge lho, Cok. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti nanti oleh. Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Mau ning jeding itu apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Yo ing golek. Yo ndang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya salat terus. Lah jeneng jeding? Ya wudu. Oh ya undur apa-apa. Iya iki tak bantaya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi Ngampel Gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakuane sing elek. Iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng Nggih. mriki. Paling gak yo menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh, insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Loh.
Padha ae, Bro. Tapi kan apik dhewe to Pak juara Apik. setunggal. Apik. Ya ora men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, kowe iki paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh, ngono. Karepku ngono, Pak Mas. Siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Dulu wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Trene bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya, iya, iya. Paham toh? Paham? Apa? Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa aja tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Bukan, Jovi? no. Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC Dandut kene, Campur Sari kene. Lah, Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gadeng Cow. Kri. Kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Cuma bal kendang kupingmu we. Sama ses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa. aja Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing keren sepoti sing apik. Yuk kita Ada. sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik to. Harus senyum to we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang ki le. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas lho. Sa, dodo, siap. Ketek du. Oke deh, tunggu. Iya, ayo. Mas kendang yo apa nek to? Iki lho kendange iki. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Engkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tengko nyambut gawe. Lah apa nek bintang tamu kok Jalanmu piye? yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak, kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok ketek genduten iki jane apa lho. Yo, Yo, siapa, Met? kita sambut ada siapa dia? Ah. Sa Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi ora? Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikek spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon? Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos ngomong tapu tafuki. Merongos kok. Merongos kok sok. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. I will yes. Ya yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang. Lagu dari Amerika, I Way Yes. Aku malah joget lah.
Joget sithik wae. Mas, kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Keri ya, Mas. Heh? Keri. Kari piye? Drama keri. Masa sithik ora dikek. Iya dikekne ya sabar. Drum, Oke. Mas, ayo. Ayo, lagu rock, Mas. Lagu rock. Anak Ya. zaman now. Dang. Ayo, Mas. Drumnya, Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. yes. Come on, everybody, yo. Love you, baby. Come on, everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun deh, Ji. Yo, yes. Yo, hey, rock. Rock. Oh, yes. Yes. Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye ampel gading wong Lah, iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana ngapa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I Will Yes. Lah lagune I Will Yes. Apa enak Amerika? Wayahe iso jagone kluru basa Amerika kan. Kowe rek I Will Yes. Lha apa? I Will Ya. Lah ya tak cepet to I Will Yes. ah ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Oh iki sih. Siarno. Yo, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yo nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho, Artis yang berikut ini, Cow. mana mutahe? Riko tak pekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tau maling barang, Mas. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhir-akhir ra usah. Akhirate ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Tak Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya, tenanan. Ora Ya. suwakat kupingmu. Maaf. Ya iki lah. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Dang aku yo nyanyi luar negeri. Yuk, kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Oke. Omen. Aku dingowo. Sebuah lagu. Oh, nyanyi ngene. Don't observe untuk Anda semuanya. Oh, Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Don't observe. Alright, baby. Don't go. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku. Dewe. Don't go. Apa salah? Tuku. Lek pitik. Malah kowe sing nesuinya apa? Lah dong orsal bahasa Inggris kok. Don Opsal. Don orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Ganti bang kowe. Bayar. Jagune nelek. Nesu. Oh deklar nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Wah. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan, Mas. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Gitu. Ora mesti. Terus ora mesti. Jenengan Tergantung. kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne? Aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor.
Mbok musuh iki angel. Angel. Kek, calo barang. Presidene sinten? Loh, awakmu ngejak duet kowe? Lho, duet ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duet. Lho. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Jeng Ben iki bulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Wah, ambasador Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan apa Siapa dia? saged ngemsi kados komet wau? Alah, Ki komet rong lahir aku sing MC. Komet tese embrio Sing api ya, Pak. Sampean lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki- Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke, enak. MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ya, monggo Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iku lontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi. Lah aku terus disepoti lho, Pak. Lah, Duh, ya sak sirku to. lha merah aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun tak urusane. Sik iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Yo! Melu paket elek kowe. Oke. Tampil gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia, Cok. Apa kuwi? Langkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing. Sugeng apik. dalu Sugeng diajeng. dalu. Dhuwur sewu, boble dikeparengaken derek ditepangaken parangasma sinten Kula diajeng? putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara. Nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Oh. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyaput karep Piye iki. to iki? Namanya cowok tanggung Aku jawab. dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Oh. Kalah kowe, kalah kowe. Vita. Loh, apa? Ya kamu sana aja. Sama lho. Rek iki kene. Rek Rek iki kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen tak gawe Iya. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone komet. Oh, ngoten. Iya. Iki torane tonggo. Tonggo. Gandeng gedek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya. Oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, nggih. kae. Ora duwe. Ora. Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Ah, ya? beras sak duit iki adus, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih ibu. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Insya Allah Gimana? kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Subhanahu ki mas ki. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok. Kayak orang biasa. Subhanahu. Apa sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Romai rawa blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek kowe. Wedok yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Apa iso? Apa-apa. Kowe semono iki pedhot Sat. Pedhot. Apa iso? Ayo Belum jangan iso kowe. Malah wong mek ngono adewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe Lah, ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. karaoke paling apalmu ya Gur. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Aman dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo aja ngisi-ngisingi. Kowe nek ngisi-ngisingi kene Kabeh lho kowe iki omong aku. Ngisi-ngisi.
ngisin-ngisini. Wis kere budek. Lah ya. Lho, Apa ya? kowe iki lho dilane. Apa kowe? Apa kowe? Wah, aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Atur pi lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Urung. Manaan lho iki. Manaan iki pitik to piye kok. Jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ku ya mandi lho, Mas. Ah, ora. Lah kok iso ora? Eh iki ngombe pil. Yo tetep panggah peteng. Pil apa? Pil kabeh lho. Mosok. Loh. Iya, pil teko Quran. Lah kan wis teko. Cak kocrok kowe iki kok. Sedan. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor, Oke. Mas. Jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los e. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu ablek kowe tapok tenan. Iki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. gunane Aminor melopo? Yo mbah. Kok yo jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok gak medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis keong-keong. Goblok. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Cari wong tuamu wetone ora gathuk. Katok asale saka tele. Potongan Wah. kudane opo. Asale saka Gathuk asale saka telo, yen ra pethuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah Lah, aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iku iso dece kuwi nesu, kowe iku geden ki baleso ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho, kan pas. Kuwi ya apa lho kok iso terus Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane iki lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Malah karo bojone budek bojone dilane budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah ya ora Dik, kuwi lagu sing hit dangdut-dangdut lho Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ora mung to Kok bojone kok dilane. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas. C Mas Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul Ah. Celetuk Api lho tuh api wi. Api wi. Borang Kowe ngono. krungu apa le? Oh, krungu gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Iya le. Api tuh. iki kaya Lah warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe background bae, background sing garap kowe. Sampeyan manut kae ae, manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh, gerek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mono tuwa. Tak pluruti, tak otopi, nanti kaya gulu kendi. Hei! Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah. Ayo kuwi lho. Kok gulu kendi. Ora enek sing genah. Duete kuwi. Oke. Duet kuwi. Ayang-ayang. Anyang-anyangan Mas. Ayang. Ayang-ayang. Kok anyang-anyang. Enggak mambu apa to? Enggak. Ngempet aku.
Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Nggak tahu. Dia adalah maling kuda. Lho. Kamu yang mencuri seluruh bangku yang ada di Indonesia. Ya enggak? Kocok dot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Wis teko malin kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu. Jangan Awake dhewe dagelane penak-penake ya. Iya toh. Dalangnya kaya nggowo tapi ya ora. Iya. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Iso nanggap tapi reso nembek dan Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makili sapa, Mas? Kowe makili Kula wakili sapa? sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah, pas kata bojone dadi rawani. Wis, tak jamin nang rawani. Iya. Masuk. Pertama, ayang-ayang nggih, Pak nggih. Oke. Yuk, siap. Yuk bersama Elek Yo Ben. Campur